padha mikir watenge dhewe padha nracak sakarepe dhewe kalamun qadimun layu manusa ma'u tanazahan qawli wa fi'li wa niyatihi astaghfilin kulli da'i wa nuruhu dalilun lil qalbi wa zali wa irati kaula cilek padha nelongso sandang panganti kurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa kewan kerja paksa ngorbanake sanak batin lan tangga saka wong Jawa kang ngadeng padha sebab edan marang pondok kalamun diwunayu manu sama'u anazaan qawi wasili wa niyati fihi astaghfilin kulli da'i wa nuruhu dalilun lil qalbi wa jahli wa hayrati qadibun la yumanu sama'u tanazaha wa niyati fihi astaghfilin kulli da'i wa nuruhu dalilun lil qalbi wa satli hayrati kaula cilik suwal katut kone punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat dina sebab sraka ing panggede padha mikir wetenge dhewe padha nracak sakarepe dhewe kalamun qadimun la yumalun sama'u tanazahan qawli wa fi'li wa niyatihi astaghfirullah kulli da'i wa nuruhu dalilun lil qalbi wa jahli hayrati padha sambat padha gletak padha ngatan nyawa separan-paran padha nangis randuwe pondo kal sawati natur kepas penjajah negara raja kaya dirampoki dibekali anteke londo kalamun
sraka ing panggedhe padha mikir wetenge dhewe padha tracak sakar